Ini assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku nganterin orang, nganterin apa ya? Ponakan lagi di Lampung Timur. Ada di desa. Di desa Sri Rejosari. Lho Pak Bro pecine ndi? Pak Bro pecine ndi? Bantu presi penduwe kenangan. Lho iki engko dek nenek njukuk teko nggon aku ya iso. Ngiringi manten. Predi. Bapake Reneng, mamake Reneng, bapake wis ninggal. Anak yatim. Jadi ini kita keluarganya dari. Hah? YouTube. Hei, sepatu nenek digawake. Anak endang nek ora salah. Digawake wae to. Mak, foto di sing omah. Oh, omah, foto di omah. Iki ki untuk foto lho, Rek. Untuk viral lho. Untuk Facebook iki. Lah kula aduh ning anu. YouTube. Iki lho Rek YouTube. Mak,